informasi sing menarik sing bakal kula sajikaken karo sampean. Bebarengan karo kula Stefani, iki liputan lengkape Sentral TV esuk iki. Dina Sabtu tanggal 11 Desember 2024, ana wong wadon liwat ning dalan sing sepi. Banjur ketemu wong loro, wong wadon kaget amarga tas dheweke direbut lan digawa kabur. Wong wadon mau arep berontak, tapi wong loro mau nyurung awake wong wadon iku nganti tekan watu saking kuwi. Wong wadon mau pingsan lan keloro wong mau lunga gawa tas. Kedadean begal kasebut direkam dening CCTV ing dalan mawar duening warga. Katon jelas ning CCTV, ana lanang loro numpak motor lan mandeg ning pinggir dalan sing sepi keloro. Pelaku kasebut tibake wis nyiapkan rencana kanggo begal wadon kuwi. Ora ana waktu suwe, ana wong liya kanggo mergoki kedadian kuwi. Warga kasebut melayu lan bengok-bengok ngejar pelaku. Nanging sayangnya usaha ibu kuwi sia-sia. Amarga pelaku loro kae cepet-cepet kabur numpak motor. Korban rumangsa ora bisa gojek pelaku kasebut. Ibu balik marani korban lan bengok-bengok njaluk tulung marang wong-wong ing sakiwa tengene. Kula samenika wonten ingranipun korban ingkang mapan wonten ing dalan Lavender nomor 29 Kota Brebes, Jawa Tengah. Jadi saiki kula arep wawancarai salah siji keluarga korban. Ayo takon kabeh kahanan korban. Ngapunten, kali Ibu sinten? Kula Elin. Ibu Elin niku sintenipun korban? Kula ibune korban. Kados pundi samenika kondisi korbanipun? Sampun wonten rumah sakit. Kahanan parah menapa boten, Bu? Ora Mbak, nanging dadi trauma karo kedadian kue. Oh, nggih Bu, matur suwun. Sami-sami. Pun sewu. Kula badhe wawancarai sakedap. Nggih, monggo. Menika kalih masinten. Kula Rian dan kula Dani. Kula badhe nyuwun pirsa, menapa ingkang panjenengan tindakaken nalika kedadosan menika? Aku lagi lewat ing dalan kuwi pan tuku kopi karo Dani. Ora sengaja weruh kedadian kasebut. Nanging kula weruh korban wis kegeletak ing dalan kasebut lan wis pingsan. Mboten ciri-cirinipun pelaku ingkang kedadosan menika. Pelakune sing sijine dhuwur, sing sijine agak gering nanging ora kedalang jelas. Piye kabare korban sawise rampung? Aku lan warga-warga gawa korban mayang rumah sakit. Matur nuwun nggih. Sampun kersa diwawancarai. Anggih para pemirsa, semangke wonten kapih kalihe kula ingkang badhe kula wawancarai. Panjenengan menapa wonten ing lokasi kedadosan? Awalnya kula orang ngerti, ingkang kula weruh Mas Rian karo Mas Dani melayu-melayu njaluk tulung kala warga. Kula kaget amarga Mas Rian bengok-bengok njaluk tulung. Dibake kula wis nganti kanggon panggonan kedadian. Kula kaget wis ana wadon sing betak pingsan. Kula njaluk tolong marang kanca kula. Banjur tak gawa marang rumah sakit. Nggih, matur suwun kangge kateranganipun. Nggih, sami-sami. Mekaten warta ingkang saged dipundharaken dening Sentral TV dinten menika, kula Stefani Novita pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.